Eh mancing lu mancing. Kok apaan mancing kok mesti lemot? Nyik. Oh, klo. Tas mancing ning balik desa. Oh, balik desa. Iki lakon opo nah. Piye, Bu? Piye? Nyapa? Enggak tepak. Lah kene dikirimi to lemune mung. Heh? Lah ya dikirimi. Telu. Masa telu lagi ngirimi? Bonus ya. Eh. Saiki kok malih luwemu malih kimplah-kimplah anu ya. Ada pitik. Eh. Temen saya sembarang lu mung gak. Hmm. Opo kuwi? Gigi gini yo ngono kuwi lho. Jenenge kan ngono. Kita ndak ro tapi teke. Hmm, cekli. Ya dhisik gawe tangine sing ngreget. Tangine sapa? Tangine seli. Kambingku prak ya sik panggah. Ya soalnya ya panggah. Wis kowe iki tangi tapi guyu kowe. Pupune putih. Pupune putih wulune. Wulune iki jane gedhe kok piye to lho? Cek wulune nembe obat iso. Tangi iki kowe iki. Iki gedhe klik iki lho, lho. Nyabul mumet ya. Macak ta. Mumet tak kafe. Lah nomor botol botol. Lah kok ngisuki jam 03.30 kuwi lho. Ora nek ora kok anu ne. Kelo ndi anu lho? Titane ndi? Sopo lho sidane lho? Apa to panitia? Urung Pak, sik. Urung ora. Sik arep ya guru. Beti. Ya aku to. Misi pakai kaku yang lho. Sopo? Token bar. Kamu dijail, jual metekil kan? Di TikTok. TikTok. TikTok kita tengen. Anda kena ya pakai tanpa HP. Kono sih ngetak. Bukan dah kena, dah jual. Siapa yang mau buat seperti saya? Urane. Janji petungnya cocok lah. Jamlo. Adit. Sebutan cek pak. Nampak kita cak muntun tu sawan nunggu. Bisa kena. Kalang lu gue. Cek di tengah nok suale. Urar. Jadi kita anggian ini cekrek tak lo aslinya. Cing tepung apa iki lileri. Lileri. Cerita aku bejo. Apa mau nikah dah? Nah tak cerita lagi lagi bingung jadi bermain cerita aku ni gay nyipi aye nyipi nek gue celeng celengan gue. Yo. Celeng celeng. Yo. Lah kok babu berdua ngono to ya. Heh, mu manten anyar turune ado ae. Klon-klonan barang ngono lho. Ya rada jingking titik ngono lho, apa digandul guling kuwi. Ya ta, thumbnail baru iki Ris. Ya ta. Ya pasaran serasi. Iki sing kok ora kok. Eh, mau kok to iso. Sebenarnya bintang di. Kurang didik. Nyapo kowe wanyil? Ndak
Ya, pencari Cina aku. Cina kesat. Nanti kalau penjara jangan lupa mungkinnya dilunasi dulu. Nanti anu depan jadul. Video nang duit itu dulu kayak begitu. Mik jaluk video alu kuwi. Ru pocong ini mik. Sing wali elo bar. Maaf ya. Ya Allah mak makno. Kena. Tapi apik gambar putih ngono lho. Yo gilap apik renek ngono ya, ha. Lah digawe ngono piye? Lah kene iki manut ya, Ris. Catur ngeleng ngono. Yo soalnya aku jane pengen. Iki payo gambreng juga wongmu. Awakmu delok wong iki ngono. Orang ngono maksudku. Saiki ya. Tetu aku mangampan. Aman. Warna-warna. Rek tak gawe 5000 cukup putih. Anu biru. Ya, awakmu kredit jam. Lek ngene wangene mek awakmu lek gak nambahi padang peteng kontras wangene. Iya mek nambahi padang peteng. Lah iya. Wasane lu langsung lek the brightness. Wah, apik gambar ya. Gatel kumat. Nah. Itu-itu kau lu ya. Rol. Mepet-mepet yo. Rol. Kisi ngepul aku. Ayo ni. Teko ya. Kata ungkir mana tu? Selano, terus neh. Buat tekong air lah tu. Selano pulang. Yo, yo. Selano tak habis itu. Roll, roll. Datang ini barangku. Nah. Buri anu jani. Nah. Yo, Josh. Roll, roll. Awas tengah jalur. Action. Saya lalu tak hapus. Ngolah gede kok. Ora kamu kok pacet. Iya tapi aku wae apa jene roll kok ngomong-ngomongan aku dari tak hapus lho. Yo. Roll. Wis 5 menit Pak lah. Pak lah buku biasa apa menan. Kita kok ngomong apa ngene? Ateni ke. Ini acara pun